Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala, wa maqalatu kalibata surata utawi maqalah kangka pintelulas iku qala dawu sapa ta'adul hukamari yang bali siogya ya akhirnya kade wong kang andune akal ida taba ida nalikane tobat sapa angkil kae ida arode nalikane harapaken sapa angkil atau bata ing tobat apa ayah panlayan tak agawe sapa angkil asrofi solim ping 10 piro-piro tingkah ida utai salah sujine asrofi solim itu istighfarin nyuwun ngapura bil lisan kelawan lisan kaya kula datang ucap sapa angkil astagfirullah ya jalali wa ikram minjami indunu jiwa adam astagfirullah ngapura sapa insun ing Allah ya jalali kang andini sifat agung wal ikram lan muliakan menjami ibu nubi saking sekabehnya piro-piro dosa wal azam lan tegese piro-piro dosa wana jamun lan getun bilkolbi klan ati alama mado kang wis liwat opoma bayane ma mado minadu nubi piro-piro dosa waiklan unuk lan bedel bedel minadunubi saking piro-piro dosa filahan dan sanalika bilbadani kelambadan kasaika usaha fi ada ilma dolin dan nakani piro-piro penganiayan wazmulan leja kenceng naja kenceng ala-ala yang udah ingatas yang tawara balik sopa angkil ilama marang-barang nah akan egal sopa Allah subhanahu anhu saking ma abadan indalam salawasea ila akhiril umri tumuka marang akhiril umur wahubbul akhiratilan demen akhirat carane bil ikbalik lan madep ala umuril akhirat ingatasnya piro-piro perkara akhirat wa bu'du dunia lan sangit dunia carane adil idbarik lan mungkur menjauh an umurid dunia saking piro-piro perkara dunia wa kilatul kalami lan kidike kalami ruya diceritakan anin nabi sallallahu alaihi wasallam apa anahu satu hunai kanjeng nabi kukola dewu sopo kanjeng nabi mangkaturo kalamuhu katuro sakotu man utai sapani wongku katuro lamun akeh opo kalamuhu kalaneman katuro maka akeh opo sakotuhu tiba neman tergelincire man waman katuro sakotuhu katuro dinubu waman teh sapani wongku katuro lamun akeh apa sakotuhu tibani man tergelincireman katurot maka akeh apa dunuhu piro-piro dosa neman komentai sapane wongku katurot lamun akeh apa dunuhu piro-piro dosa neman kanat maka anak apa naru nar iku awna lui utama di kelawan man wakilatu aklilan didike mangan wasyurbilan iman
Ruya di cerita kenapa nahu sakene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala itu dahu sapa kanjeng Nabi awliya Allah min khafi ahli ju'in wa atas. Awliya Allah utai piro-piro kekasih Allah min khafi satu makhluk Allah. Iku ahli ju'in ahli luwe lapar wa antosilan morong haus dahaga. Paman maka utai sapane wong iku ahjahum lamun ngelarani menyakiti sopaman hum ing awliya Allah in takum maka nyiksa membalas sapa Allah subhanahu minhu saking man. Wahataka lan rusak merusak sapa Allah ta'ala sitrohu ing aling-alingi man aling-aling man. Waharomalan ngaromakan alihi sapa Allah ta'ala alihi ingatase man. Lan ngaromakan sapa Allah alihi ingatase man aisyahu ing urip man min jannati urip min jannati saking sorgane Allah ta'ala. Ruahu ibn Najjar. Wakilatu akli wa surbi hatta yatafarrohu sehingga temungkul sopo al-akil dalam kurung kembali ini ke dalam kurung temungkul sopo akil lil ilmi marang ilmu wa ibadati lan ibadah kala dewu sopo asya'iru sa'id. Wadan tuwafan nufusuma kasabat waya sudur dari unama zarum in ahsanu ahsanu li anfusihim wa in asa'u fabi sama sonam fallahu du rahmatin wa du karamin wa in jahilna fahil muhu ya sa'un ya rabbi fatubna yawma fi malain tamasaku bi kitab fan tafa'u wal minna wa ku'an dari matina wa nun bi amin innana juro'un. Wadan ing dalam dina esuk nanti di masa-masa yang akan datang di akhirat tuafa ditohon disempurnakan ditohoni sopan nufusu piro-piro awak-awakan maing bareng kasabatkan ngelakoni sopo nufus in khairan ya fahairun kalau amal waktu di dunia ini bagus ya akan disempurnakan bagus kalau yang jelek ya akan disempurnakan jelek. Wayah sudu lan panen sapa zariuna piro-piro kang gagal piro-piro kang nandur panen maing barang zariun kang gagal kang nandur sapa azariun in ahsanu lamun gawe bagus sapa azariun ahsanu maka gawe bagus sopo azariun yang pusing marang piro-piro awak deke azariun wa in asa'u lan lamun gawe ala sopo azariun fabisa maka sa'ala alane opo barang fabisa maka sa'ala alane opo barang ma apane barang sona utang agawe sopo azariun. Fallahu maka utawa kudu rahmatin dat kang anduini walas wabu karumin lan dat kang anduini mulia wa in jahilna fahilmuhu ya sa'u wa in jahilna lan bodoh sopa kita fahilmuhu maka utai arise Allah tidak lekas memberi sanksi utai arise Allah ku ya sa'u amat apa hilmuhu ya Rabbi faktubna maka mugi nyatet sopa Tuhan na'in kita
nyatet al-yoma indam iki dina dicatet fi malaim indam kumpulan wong akeh golongan kumpulan tamassaku kang gondelan sapa malaim gondelan dia kitab iklan kitab pantafa'u maka ngalap manfaat sapa malaim wa agnina lan nyugihaken sapa Tuhan na ing kita wa kulan ngapura sapa Tuhan anjari matina saking dosa kita wamnun lan paring kanugrahan sapa Tuhan paring kanugrahan bi amin kelawan aman innana satune kita kudur piro-piro wong kang DP-DP piro-piro wong kang DP-DP wakilatun naumi lan kidike turu kola sayrumin bahril kofifi ya kakirar rokodi wal gopalati kasratun naumi turisul hasarwati inna fil kobri inna zasa ilaihi la rokodan ya turuba dal mamati amin tasabata min malakil maut di anada munadin bil bayinati ya kathira rapa di hewong kang akeh turun ya kathira rapa di hewong kang akeh turun walwa falati lan piro-piro lai lan piro-piro lai katrotun nami utawi akeh turu ikutu rizu marisakan opo kasrotur naun opo kasrotur naun marisakan mengakibatkan al-hasaroti ing piro-piro nalamsat inna fil kubri satuhuna iku tetap ing dalam kuburan inna zalta lamun temurun sopo siro temurun ilahi marang al-kubri laroko dan yatina opo turu apa turu jatuh kang dawa apa roko dan badal mamati dalam cerwise mati aminta apa toh aman apa toh ngerasa aman sapa sira apa toh ngerasa aman sapa sira turu bae tuh ngerasa aman asabata ing tetep teguh mimalakil mauti saking manakul maut anada apa toh undang-undang sapa munadin sapa wong kang undang-undang bil bayinati iklan pira-pira hujah apa ada orang yang manggil-manggil ini hujah kanggo jawabi malak malakul mungkar wa nakir umpam kuala dawu sapa Allah ta'ala kanu kalilan minan layli ma yahja'un aikana tegesa anak sapa almuttaquna pira-pira wong kang takwa almuhsinuna kang gawe bagus di dunya indam dunya dia tahu iklan pengucap wal fililan penggawean iku ya namuna turu sopo amatakun amusinun turu fi zaman indam zaman kualilin kang ilik minalai di saking ben wabil asarihum ya sawfirun wabil asarilan da mangsa sahur hum utawi ya amatakun amusinun iku ya sawfirun jaluk ngapura sopo amatakun amusinun kanu ana sopo al-muttaqun al-muhsinun qalilan ing dalam zaman kang cilik minal laili saking bengi mayahja'un iku turu bahasa ngajinahu maza indakun ma silakun mayahja'un iku turu sopo al-muttaqun wabil asari lan ing dalam mangsa sahur hum utai al-muttaqun al-muhsinun iku ya sahurun nyubun ngapura wa makola tu tema kola arrobi atas rota kangkaping 14 iku kola dawu sopa anasun radiyallahu an khadimu rasulah kang ngeladeni rasulillah sallallahu alaihi wasallam ibnu malikin radiyallahu an innal arudo satune bumi kutuna diundang-undang
sopo al ardu berseru kula yaumin dam saban-saban dina undang-undang iyana ing kita, undang-undang iyana ing kita bihasri kalimatin kelawan 10 piro-piro kalimat. Watakululan dawuh sopo ay al ardu bumi alatinah nukang utai kita iku alaiha ingatase al ardu. Daud demikian yabna adama tas'a ala johri wa masiruka fi batni. Yabna adam he ibnu adam tas'a lumaku sopo siro mondar mandir taye tajri lumaku sopo siro lumaku ila kuli jihatin marang saban-saban arah ala kau nika indam tingkah anane siro iku ala johri ingatase geger insun kesana kemari kamu berjalan. Tapi yang jelas, wa masiruka utai panggonan dadi siro, utai panggonan dadi siro, iku fibatni dalam boteng insun, ay marjiuka, panggonan balik siro, iku fibatni dalam boteng insun. Watansi, alal juhri watu azabu hibatni watazilan maksiat sopo siro kholikoka ing datkang dada akan siro alal juhri ing atase geger ingsun watu azabu pelan bakal disiksa sopo siro gadan indam saesuk iza kunta nalikane ana sopo siro iku hibatni ing dalam weteng ingsun. Watadhaku ala zuhri watabki fi batni watadhaku lan guyu sapa sira ala zuhri ing atase geger ingsun watabki lan bakal nangis sapa sira fi batni ing dalam weteng ingsun. Kala dawu sapa aliun karramallahu wajhah. Ida dohika nalikane guyu sapa alimu wong alim dohkatan kelawan sak guyunan. Majja maka ngelepehaken ngelepehakan sopo al-alim memuntahkan minal ilmi saking ilmu majatan kelawan sak lepehan kelawan sak lepehan watafrahu ala duhri watahzanu hibatmu watafrahu lan bunga sopo siro ala duhri ngatasi geger insun watahzanu lan bakal susah sopo siro hibatni ing dalem weteng insun. Wa farahu te farah ku yusamalu dilaku akan opo farah digunakan pima'anin dalam piro-piro pa'ana hadu te salah sema'anin iku albatoru bungah-bungah lacuk bungah-bungah lacuk walailan ingatase hadal makna bator ingatase hadal makna qauluhu ta'ala Allah ta'ala inna wa la yuhibbul farihin inna wa satuna Allah ta'ala iku la yuhibbu ora demen sapa Allah ta'ala al farihina ing piro-piro wong kang bungah-bungah lacut wazani utekang kaping do iku arido walhilan iku ingatase hadal makna arido hadal makna arido qauluhu ta'ala Allah ta'ala kullu hizbin bima ladaihim farihun kullu hizbin utawi saban-saban pantan kelompok bima kelan barang ladaihim kang tetap ing dalam sandinge kullu hizbin iku farihuna bima
Wazal itu tekang aping telu iku asururu bunga walilan iku ingatase hadal makna surur kauluhu tada Allah Ta'ala farihina bima atahumullah min fadlih farihina hale bunga bima kelan barang atahum kang maringi hum ing kaum sapa Allahu Ta'ala min fadlih saking anugerah Allah Ta'ala. Warobi utai kang kaping papat iku ladzatul qalbi enake ati enak binai lima klan merkoleh bareng yusaha kang den kepengeni opo ma kang den kepengeni opo ma yukalu diucapakan opo fariha bisaja ati fariha bunga sopo zaid bisaja ati klan kendele zaid ngerasa enak meraih prestasi saja wa nikmatillahi lan nikmati Allah bunga kelawan nikmati Allah nikmat alai ingata seman wa bimusibati adu hilan kelawan musibah musue man wa tajma'ul mala ala dhuhri wa tandamu fi batni wa tajma'ulan ngumpulakan sopa siro al mala ing banda ala dhuhri ingatase geger ingsun wa tandamu lan getun sopa siro ala dalika ingatase mkon jam'i ngumpulakan ala dalika al jam'i fi batni ing dalam weteng ingsun walam tumfikulan ora nafakohakan sopa siro hu ing man fito atillah ta'ala watakulul haram ala dhuri watakulu kadidan mukibatni watakululan mangan sopesir al haram ing haram ala dhuri ingatase geger ingsun watakulu kalan bakal mangan ing siro opo adidanu jamai judun didanu wasafi putin wakoin opo adi danu piro-piro singgat piro-piro bilatung fi batni ing dalem weteng ingsun watah talu ala dhuhri watazillu fi batni watah talu lan gumede sopo siro ayata takabbaru takabur sopo siro watu jibulan ujub sopo siro binafsi kaklan awak siro marihan hale angga marihan hale angga ala dhuri gumede takabur ingatase geger ingsun watazilu lan ina sopa siro ayat asiru jadi sopa siro iku dalilan ina hibatni ing dalem weteng ingsun ruya diceritakan opanahu satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa kanjeng Nabi wa iyyaka wa isbala izan wa iyyaka wadiya sira wa iyyaka lan wadiya sira wa isbala izari lan nglembrehaken nyamping baina isbala izari maka satu nglembrehaken nyamping sarung celana panjang dan sebangsa nih minal mahilati iku setengah saking gumedek wala yuhibbuhallahu lan ora demenha ing mahilah sapa Allah Ta'ala wa ini mru'un sata makawa ayyaroka bi amrin huwa fika fala tu ayyiru bi amrin huwa wada'i yakun wabalu alaik wajrulat wala tasubbanna ahada wa ini mru'un lan lamun sopo awak-awakan sata maka tegese misu
misui sapa umruun ka ing sir wa ayyaro kalan mirang-mirang ngawiwirang sapa umruun mirang-mirang ngawiwirang sapa umruun ka ing sir bi amrin klan perkara huwa kang utai imriin iku fika tetep indam sir fala tu ayirhu maka aja mirang-mirang sapa sirohu ing imriin bi amrin klan perkara huwa kang utawi amrin iku fihi tetap ing dalem huwa kang utai amrin iku fihi tetap ing dalem umruun wadahu lan ninggala sapa sirahu ing umruun yakunu anna apa wabalu kerusakane umruun apa wabalu kerusakane umruun alaihi iku melarat ing atase umruun wajru tai ganjarane umruun iku laka kaduwe sir wala tasubbanalan aja misui temen sapa sir ahadan ing wong suwiji raw ing ahadi sapa Ibnu Hibban watamsi lan melaku sapa sir masruron hale bunga ala dohri ingatase geger ingsun wataku ulan tumiba sapa sira etan zilu manggon sapa sira etan zilu manggon sapa sira hazinan hale susah ribatni ing dalam weteng ingsun watam silan melaku sapa sira fi nuri samting dalam cahayane srengenge wa qamari lan rembulan wa siraji lan lampu ala zuhri ing atase geger ingsun wa taqa ulan tumiba sapa sira eta siru dadi sapa sira iku fi dulumat boleh khabare tasiru watakulan tumibat sapa siro fi dulu mati ing dalam piro-piro peteng fi batni ing dalam weteng ingsun watamsi lan melaku sapa siro alal majam ing atase piro-piro panggonan kumpul ae ila mawadi ijtimain nasi marang piro-piro panggonan kumpul e manusa ala dori ing atase geger ingsun wataku ulan tumiba siro eta siro dadi siro wahidan hale ijen aemun faridan hale ijen fi batni ing dalem weteng ingsun ing dalem weteng ingsun al-makolatu wal-makolatu hamizata asrota utai makolah kangkaping limas Qalaiku dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangkatu radahikuhu mungkiba bi asri ukubatin manutawi sapane wong kasura iku lamun ake opo dahikuhu ngguyu neman mungkiba maka disiksa sapa man bi asri ukubatin kan 10 pira-pira siksa awaluha yamutu qalbuhu awalu tekawitane asru ungku batin iku yamutu mati opo kolbuhu atine man kama kaya keterangan kila kang didawakan opo mademikan doh katul mu'mini ghoflatun ing kolbuhi doh katul mu'mini utai nguyune wong mu'min iku ghoflatun lali iku lali ming kolbihi saking atine mu'min. Yang kedua, wayadhabul ma'umi wajhi wayadhabulan ilang opal ma'ubanyu mi wajhi saking rai ne'man. Rawa nyeritakan sopabu Idris al-Hallan yu an Abi Darin al-Yufar radiyallahu an kaladahu sopo Abu Dar. Kaladahu sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya kawadiyya sopo sirawakah semata dohi kilan akehen yuyu. Fainahu maka satune kasrotud dohik iku yumitu mateni opo kasrotud dohik al-kholba'in ati
wayadhabu lan ngilangaken apa kasratul dahik menyakan binuril wajhi ing cahayane rai. Ketiga, wayusammitu bihi syaitan wayasmutu bihi syaitan wayasmutu ayafrau bunga bihi kelawan man wayasmutu lan bunga ayafrau bunga bihi kelawan man sopo asyaitanu syaitan. Yang keempat, wayagdobu alaihi rahman wayagdobu lan gadob bendu alaihi ngatasnya man sopo ar-Rahmanu Allah ar-Rahman. Kelima, wayunakosu bihi yaumal kiamati wayunakosu landen banget-banget akan di banget-banget akan sopo bihi kelawan man abisa babi katrati dohiki. Kalau gitu bihinya itu orosa kelawan man. Wayuna kosulan den banget banget taken sopoman gitu. Den banget banget taken sopoman bihi kelawan sebab ay bisa babi kasroti dohik. Bihinya itu ay bisa babi kasroti dohik kelawan sebab akehe guyu. Yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Yang keenam, ulang. Kalau tahu siapa yang satu rajalan haman nu kisah hisa bangun tiba. Manu tahu siapa ne wongku nu kisah lamun den banget banget akan siapa man. Di banget banget akan al hisaba ing dalam hisabe di hisabihi. Uziba maka disiksa siapa man, maka berarti ia lagi dalam penyiksaan. Yang keenam, wayu ridu anhu lan mengu melengos melengos anhu saking man sopo an nabiyu kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Ketujuh, watal anhu lan ngelaknat ing man sopo al malaikatu malaikat. Kedelapan, wayu beriduhu lan sengit lan sengit ingman sopo ahlu samawati ahline piro-piro langit wal arodina lan piro-piro bumi. Kesembilan, wayan salan lali opo kulusein sekabeane suwiji. Dan yang kesepuluh terakhir, wayah tadi hulan kawleh-weleh terbuka aebe lan kawleh-weleh aetang kasihu kebuka opo uyubuhu piro-piro cacade mani. Wayaf tadulan kawleh oleh sopoman ayang kasihu kebuka opo uyu kang kasihu kebuka opo uyu bu piro piro caca deman yoma kiamati ing dalem dina kiamat. Wal makola tu sadisata asrota utema kolah kang kaping 16 iku kola dewu sopal Hasan al Basri rahimahullah ta'ala bainama ing dalem siji mangko atuhu tawaf sopo insun atuhu tawaf sopo insun yaman indalam siji dina fi azik kotil basrati azik kotil fi azik kotil basrati indalam piro piro dalan basroh ay aduru mubeng mubeng sopo insun biha biazik kotil basroti wafi aswaki halan indam piro piro pasare al basroh mubeng berputar ma'asa bindam sertane pemuda abidin kang ahli ibadah faidan makan dadak ana utawi ingsun iku bitobibin ketemu klan tobib ya dokter dokter spesialis umpamanya. Wawa halau te tabib iku jalisun lunggu ala kursi ingatase kursi wabaina yade iku tep dalam ngarepe tabib rijalun te piro-piro lanang wanisan piro-piro wajan wanisidian piro-piro bocah
Jai dihimkang iku tetap kelawan piro-piro tangane rijal nisa sibian kuariru utawi piro-piro botol utawi piro-piro botol piro-piro gendul fiha kang iku tetap nam kuarir botol gendul maun utawi bangi wakul wahidin utawi saban-saban siji minhum saking rijal nisa sibian ya sawsifu iku nyuwun nyifati sopo kul wahidin nyuwun nyifati dawaan ing obat minta gitu resep minta resep setiap satu minta resep dari penyakit yang menimpa pada masing-masing. Ayat lubu muri sopo kul wahidin indalika tobib sangkon tobib ayat guru ingin tanutur sopo tobib sifati dawain ing piro-piro sifate obat obat lidahi kadue penyakite ayat kul wahidin fakola maka dawu sopo ayat al-hasan al-basri fatakodama setelah rijal selesai wanisa selesai sibian selesai kata kodam maka maju sapa asabu sab ay al ambidu kang ahli ibadah ila tabibi marang tabib fakola maka dawud sopo ayat halika sabu mengkon-mengkonon sab ayuhat tabib eling-eling tabib hal indaka apa ta iku tetep nang sanding panjenengan dawaun utai obat yang silu kang basuh apa dawa adunuba ing pira-pira dosa apa ada obat kanggo membasuh dosa wayaswilan marasakan apa dawaun marasakan marodol kulubi ing sakit tapi rokroati dan obat itu pula bisa menyembuhkan sakit hati. Fakola maka dau sop ayat tabibu nam yo ayat dalika ini dalika utam kon dawa yau silu junub wayasfi marodol kulub iku indi tetap ing dalam sanding ini. Fakola maka dau sop ayat asab al ambid mau hati neka nasiro coba sampaikan ay ahdir ngadirna sopo panjenengan ngadirna dalika dawaing kon obat li marang ingsun fakola maka dawu sopo ay atobi buna hud minni asratasya hud ngalapas sopo siro minni saking ingsun asratasya yang 10 piro-piro suwiji-wiji minal ako kiri saking piro-piro ramuan, piro-piro ramuan ada umpama daun salam akakir, daun serai umpamanya, atau kunir dan sebangsanya, ramuan, piro-piro jamu, piro-piro ramuan. Kala dawu sopo tabib hud ngalapa sopo siro uruko sajarotil fakri ing piro-piro oyode akare wit-witan fakir ambil ya akar pepohonan fakir berarti fakir sing diserupakan wit-witan sing punya akar kayak akar rumput apa rumput teki
Ma'a uruki sajaroti tawadu indam sertane piro-piro oyode wit-witan tawadu. Asubiha diserupakan opal fakru fakir wa tawadu ulan andap asor bisa jaroti klan wit-witan fi kaunikul indam anane saban-saban siji iku murtafian luhur. Wal uruku utawi piro-piro oyod iku sababun sabab lihaya titil kasadirti marang uripe mengkon-mengkonon wit-witan. Wal mana utemanani kuhud ngalapat soposiro al uruku ing piro-piro oyod akar alatia kang utawi uruk iku min asbabi wujud di hakikotil fakri. Saking piro-piro sebab anane hakikotil fakir watawadwilan andap asor. Al-musabbah ini kang diserupakan karone bisa jaroti klan wit-witan al-aliyati kang luhur. Lirtifa'ihi makarna luhure al-fakri wa tawadu luhur inda Allah ta'ala inda mengersane Allah ta'ala. Kala dawu sopa ibnu Atta al-as-sakandari rahimahu. At-tawadu'u qabulul haqi mimmangkan. At-tawadu te andap asorku qabulul haqi nerima hak. Miman saking wong karena kang tinemu sapa man nerima hak dari siapapun dari wong sing mulia atau dari wong asor. Wa qala dawu sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu minat tawadu ya ayasro barrajulu min su'ri akhihi. Minat tawadu iku saking andap asor ayasro ba utayen tanginum. Ayas roba utawi yenta nginum sopo man sopo arrojulu sudah ada sopo arrojulu wong lanang min suri ahi saking bekasan sisaan bekasan sedulure rojul sisaan sedulure rojul yang sementara sekarang itu bekasan temannya tidak mau dimakan. Wakal dawu sapal kusairi urahimahu wal fakru siaru awliya wahilyatul asfiya wahtiyaru wahtali khawasi mina atiya wal amya wal fakru te fakiriku siaru awliyai tetengere para wali wahilyatul asfiya ilan pepaese hiasane piro-piro wong pilihan bapaknya piro-piro wong pilihan wahtiarullah lan milih Allah ta'ala likhawasi marang piro-piro wong khususnya Allah orang khusus mina atyai saking piro-piro wong kang takwa wal ambilan piro-piro nabi. Waj'al fiha ihli lijat taubati waj'alan dadekna sopa siro fiha ing dalam evitilkan uruk indah mengkonkon oyod ihli la, li ihli li jataubati ing ihli li jataubah hadau teki ihli li jataubah iku min idofatil musabah saking mudofakan musabah bih kang diserupani opo bihi klan al dimudofakan li musabah marang perkara kang diserupakan. Aijal dadekna sapa sir atau bata ing toba musabbahata kang diserupakan. Bil ihliliji kelawan ihlilij. Ada yang maknan itu ketapang. Kelawan ihlilij ketapang. Fi annakulan dan satu nesaban-saban sidiku yudhibu ngilangakan opokulan al-wasaho ing reget kotoran
Fal ihliliju uta ihliliju diku ya yuzhibu ngilakan apa ihlilij wasahal batni ing kotorane weteng. Wa taubatu te taubat iku tu zibu ngilangakan apa taubat adzunuba ing piro-piro dosa. Kala dawu sopan nabiyu sallallahu alaihi wasallam ata ibu minat zambi kamal la zambalah. Ata ibu tewong kang tobat minat zambi saking dosa iku kaman kaya wong la zamba kang ora ana dosa iku mawujud lahu kademan. Wa in wa idza ahabballahu amdan lam yadurruhu dambun. Wa idza ahabana likane demen sapa Allah taala amdan ing siji kaula lam yadurruhu maka ora melarati ing amdan apa dambun dosa. Wa tarahu lan nyelehna sapa sira nyelehnahu ing ay al ihlilija ing ihlilij ketapang. Matil kal uruk ing dalam serta nek mengkonkon piro per oyon fi hawuni rido ing dalam hawuni rido afir rido ing dalam rido al musabbahi kang dis asabihi kang diserupakan bil mihrosi kelan mihros cowet mihros itu cowet cowet cobek bil mihrosi kelawan cowet atau cobek fi anakulan dalam satu saban-saban suizi ku yudaku digawe bebek opo fihi ing dalam kulan dibuat tempat bebek sesuatu yaitu cowet yudaku iku den bebek opo fihi ing dalam kulan kala dawu sapa an-Nawawi rahimahullah arido utarido iku sururul qalbi bunga hati bi muril qodoi kelawan paite qodo kelawan paite qodo wa qala dawu sopal muhasibi rahimahullah arido sukunul qalbi tahta majaril ahkam arido terudo iku suku nul kalbi anteng ati tahta majaril ahkam dalam sakni sore piro-piro nggon lumakune piro-piro putusan wakala dawu sapa ruwaimun arido istiqbalul ahkam bil faroh arido terido iku istiqbalul ahkami ngadepi piro-piro hukum menghadapi putusan-putusan bil farohi kelawan bunga washaku lan ngerusa sapa sira ngerusa sapa sira hu ing aedhalikal majmua mengkon-kon kang den kumpulaken minal fakri saking fakir wa tawadu ilan andap asor wa taubat ilan taubat wa ridho lan ridho bimin jaril kona'ati kelan min jaril kona'ah bil kona'ati kelan nerima asabi hati kang diserupakan bil midak koti kelawan muntu alat mbebek itu muntu kalau Cirebon itu gelitu gelitu muntu gelitu kelawan alat mbebek. Kala dawu sapa ba'dum setengah ulama al-qona'atu utawi qona'ah iku tarkut tasawufi ninggal berontok ilal mafkudi marang perkara kang disepeakan tidak ada wal istinaulan semugih yang ngalap cukup semugih ngalap cukup bil maujudi kelawan kang maujud kang ana
Wakala dahu sapa Abu Sulaiman Ad-Daruni rahimah wa al-qana'atu minar ridho bimanzilatil waro'i minar zuhud. Al-qana'atu tenarima minar ridho saking ridho ku bimanzilatil waro'i kelan pangkate wira'i minar zuhdi saking zuhud. Jadi fal-qana'atu utai narima iku awalu ridho kawitane ridho. Wal waro'u mutawira'i iku awalu zuhdi kawitana zuhd. Waj'ahu fi kidri tuko. Waj'ahu landadekna sopo sirohu ing ay al-madhkuro kang den tutur minakona ati saking nerima malan barang. Koblaha kang tetep dalam sadurunge kona. Fi kidri tuko ing dalam kendile takwa. Kendile takwa. Kala dawu sapa Abu Amdillah Ar-Ruzabadi rahimahullah. At-taqwa utawi takwa. Iku mujanabatu mak ngedoi bareng. Yubidu kakang ngadohaken apa mak, ngedohaken apa mak kang sira anillahi saking Allah Ta'ala. Waqala dawu sapa Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah al-Muttaqi zahirun wa batinun. Ulang ya. Lituko zahirun wa batinun. Lituko iku tetap kade takwa zahirun te zahir wa batin. Batin takwa memiliki zahir dan memiliki batin. Fadohiruhu maka te zahire tuko iku muhafadzatul hududi, ngereksa memelihara piro-piro batas. Wa batinu te batina atuko ikwaniyatu wal ikhlasu lan ikhlas. Wa subba lan ngesokna sopa siro. Alaihi ingata se'e al-majmu'i kang den kumpulakan minat tuko saking takwa. Wa malan barang ko belakang tatim dan sadurnya tuko ngesokna. Ma al-hayai ing banyu isin. Waqala dawu sapal Junaidu rahimahullah. Al-haya'u tayahaya isin iku halatun tingkah. Tansa'u kang tukul apa halatun min ru'yatin ni'ami saking ningali pira-pira nikmat. Waru yati taksiri lan ningali pepeka. Tingkah yang timbul dari melihat nikmat yang diberikan kepada hamba itu banyak sekali. Cuman begitu melihat ibadah kok belum seberapa ningali pepeka. Waqala dawu sapa dunun al-misriyu rahimahu al-haya utai izin ku wujudul wujudul haybati wujude wedi fil qalbi. Mawah satima indam sertane gersah barang gelisah sesuatu sabako kang wis ingin apa mak minka saking siro ila robbika marang pangeran siro. Wa aglihi lan ngumobna sapa siro. Ngagulat ngagalutakna sapa sira ngumobna sira ai agli ngumobna sapa sira hinya itu kemana ma ing barang fil kidri kang tetap ing dalam kendil minal mai saking banyu wa malan barang mahu kang tetap dan sertane almari kayak godok jamu. Binaril mahabbati kelan geni mahabbah.
Kala dewu sapa Abu Yazid Al-Bustami rahimah wa al-mahabbatu utai mahabbah iku istiqlalul kathiri. Milang-milang tidik perkara kang akeh. Minnausika saking awak sira wastik sarul qalilan milang-milang akeh perkara kang tidik. Min habibika saking kekasih sira. Waqala dawu sapa Abu Amdillah Al-Qurasi rahimahullah hakikatul mahabbati antahaba kulla kaliman ahbabta. Hakikatul mahabbatu teh hakikate demen iku antahaba yen tak ngawehaken sapa sira. Menyerahkan kullaka ing sekabehan sira keseluruhan diberikan kepada siapa liman marang wong ahbab takang demen sapa sira. Jadi falayab kola kamingka syai. Maka ora tetep laka kade sira mingka saking sira apa syaiun suwiji-wiji wis diserahakan kabeh. Mbane wong kalau demen gitu, demene wis diserahkan pol kepada fulan begitu kepada fulanah nisbate lanang begitu gagal akeh sing patah hati akhir orang demen karo sapa-sapa soalnya apa demennya wis dicurahaken soalnya hari demen tuh aja kenemenen aja dicurahaken kabeh manakala gagal soalnya ndadeaken patah hati. Waj'alhu lan dadekna sapa sirahu ing ay al-mahabbata demen wa malan barang yugla kang diumobaken yugla kang diumobaken apa mak biak lan mahabbat fi qadahis syukri indam wadah syukur. Wahwa uta asyukru iku al-i'tirafu ngakoni binikmatil mun'imi kelawan nikmate dzat kang paring nikmat ala wajhil khudu ing atase dalan tunduk. Warawihu bimir wahatir roja warawihu lan ngangin-nganginana sapa sira atau ngipasana sira. Ngangin-nganginana sapa sira ngipasana sira hu ing aema tegese ing barang fil qadah ikang tatna wadah. Ngipasi bimir wahat tirrojai kelawan ilire roja ilir roja kelawan kipas arep-arep. Kala dawu sapa Abu Abdillah ibnu Khafif rahimahullah. Arrojau te rojahu wa rojaiku istibsarun. Ngerasa bunga biwujud di fadli kelan anane anugerah Allah Ta'ala. Wakilah huwa te rojaiku anadoru ningali ila saati rahmatillah marang jembare rahmate Allah Ta'ala. Wasrobhu lan nginuman sapa sira hu ing aema barang fil ina ikang tetep ing dalam wadah bimil akotil hamdi klan sendok muji klan sendok muji ay asana ing alam Allah Ta'ala ma'atazimi dalam seratane ngagungaken lahu marang Allah Ta'ala wa mil akotu temil akoh bikasil mim wa sukunil lam wa fathil ain wa yakun diucapkan apa mi lakoh bikasil mimi wa sukunil ain wa fathil lam fa innaka maka satu nasira itu in fa'alta lamun agawe sapa sira dalika ing mengkon-mengkonan ay al-madhkuro kang den tutur kullahu yo sekawen atur min asrati saking 10 fa innahu maka satu nek kelakuan iku iyan fa'uka langsung kepada
Fainau maka sunni dalika ay al-makur kulluhu. Fainau maka satun dalik iku yan fauka manfaati opo dalika ing siro. Mingkuli da in saking saban-saban penyakit. Saking saban-saban penyakit wa bala inlan bilai fid dunya indam dunya wal akhirati lan akhirat wal maqalatu sabi'ata asrata ila akhirihi wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.